Hong wilahing awinamastu namusidam rahayu saking dumati saendenging jagat pramudita kalis ing rupedo nir ing sambikala. Sedulur papat kalimo pancar kakang kawah adi ari-ari getih lan buser kang nyawiji dadi siji sangkan paraning dumati. Hananing sun hananing Gusti hananira hananing kawula hana caraka data sawala padha jayanya maga bodhanga ngata bokoma nyaya cedhapa lawa satada karacana. Asung pepuja mringarsaning hyang jawata tan kena kinira tan kena kinaya ngapa cedhak tanpa senggolan atuh tanpa wangenan manunggal mrih cipta rasa lan karsa madhep mantep manter ing diri angecap rahayu wilujeng tinebihna bilahi saking rahayu mulya waluyaning jati. Hong wilahing awinamastu namusidam sungkem kawula dumateng ing ngarsa dalem ingkang araraton ing kurbing gegana ing lumahing pawana ingkang